amarga sakukuban ketingal mendung dedet peteng lelimangan awit dinten kalenggan sak mangke nembe viral menika ngamarta gelap lan Ungguh menapa ingkang andadosaken negari ngamarta peteng dedet menika kula piyambak ugi dereng mangertosi nanging ewa semanten sasat negari ngamarta menika kenging siku daning Jawata kang minangka sasat kenging pagebluk mayakara satemah kathah para kawula ing negari ngamarta menika Prabu kathah ingkang mandang lara mandang penyakit bebasan isu lara sore tumenging pati isu lara sore tumenging pati Prabu dene kang angka kalih asih wonten ya nggih bos pundi ingkang angka kalih menika sakmenen para kawula ingkang nandhang lara kathah tatanduran ingkang sami kenging mubaning penyakit satemah andadosaken para kadang tani para kawula ingkang sami olah kridaning petamen sami udan tangis jalaran boten saged anikmati panenanipun babak pisan Prabu saking menika ingkang andadosaken sungkawaning kegalih ingkang rayipun Buddha Dewa mila boten wawa menawi adingali kahanan ingkang kadung waduh Nyai sampun ngantos dipun asta ngantos ketangis-tangis alendra menika menawi tawang tangis luwih netes ing batala lemah menika dados pemasangan lho Nyai sedap kula padosaken tisu ngaosaken gesangipun para kawula ingkang sami susah anggenipun anyukupi kaluwarganipun Tuhu Prabu ngeten sampun dadosaken graing penganggih sampun dadosaken sungkawaning mama dan sedaya problematika sedaya perkawis menika tertentu wonten solusinipun ya kados pundi diripun Prabu ing Mandura ngeten monggo sami-sami dipun petani munggo menapa ingkang andadosaken ingkang dadosaken jalaran negari ngamarta menika kenging melut kenging penyakit kenging pagebluk mayangkara lah kula kinten Nyai Prabu Puntadewa piyambak kang minangka nalendra ingkang saged andulu munggo menapa mula bukane negari ngamarta ngantos kedadosan ingkang kados pekaten niku umpamane Nyai Prabu Puntadewa menika nyuwun pamanggihipun kakang pun kakang saged atur paring pamawas dos pundi Koko Prabu menawi pamanggihipun Koko Prabu kula menika ugi dereng mangertosi babar pisan ngeten ya tinimbang paduka Nyai Prabu Puntadewa menika padi luputing rana rene kesalahane kono lan kene menawi pamanggihipun kakang langkung becik menika saged introspeksi mawas diri lah niku sing luwih penting tinimbang nyalahaken dhateng liyan ingkang dereng tertentu menika salah lan lupute monggo dipun sami dipun tingali saking pakartinipun piyambak pakartinipun pribadi kula anggenipun tumindak ngiling kliru apa ora anggonipun tumindak kono kliru apa ora aku ngendang ngene iki kliru ta iga aku ngendang ngene kliru ta iga anjene wong wedok iku tak pernah salah aku ngendong ngene kliru
Gonto Kusuma ketuke kerep bingung lho. Yai menika ingkang sepindhah pentingipun introspeksi mawas diri timbang maju marang liya. Amargi napa? Penggawean paling gampang ing alam donya niku namung setunggal. Apa Prabu? Maju lan nenek kancane. Wonten kalih sing apa sing ngono kalih. Ingkang nomor loro niku ngrasani tangga. Kata tunggal niku sing saged. Sing digolek-golek kok lupute wong. Golek lupute dhewe gak entos. Padha karo sing pinggir dhewe. Senengane ngrasani dalan. Kurang 5.000 bolak-balik ngrasani dalan. Kayak aku kurang 5.000. Bolak-balik ngrasani. Niku iki mongko pindah yen Prabu. Lajeng ingkang mongko kalih menawi pun kakang menika ningali kawontenanipun para kadang brata Pandhawa sewu kula iki nggih mboten alon-alon mboten kok kasoraken watak bujuring Pandhawa ning wis manten pun kakang menika sampun mangertos yen to Pandhawa menika kirang tapane kirang amale kirang anggenipun ngandhakaken bebener sarta anggrek kautama kakangku lampi aja sumur ngacor lepet pentir yono Pandhawa iki minangka pangareping praja Pandhawa iki minangka pandhekaning negara Ngamarta tumindak slipe mindah diguyu marang para kawulane lho kene kelangen ana wong didudoi lupute malah ora trima ngene iki matak-matak sing ngene iki sing rada iwuh kaya anggone ngelekno prosok kala mangsane wong nek rumangsa bener-benere dhewe iki ora ana sing ngungkuli marang dheweke. Ternyata yen sira iki bisa buktekno Pandhawa lupute apa, Pandhawa salahe apa aja syukur ngacok pendhita kentir. Ngene, wis saiki pun kakang bakal takon dhisik nek pancene njaluk blakotan terus terang Blakasuta nadyato para Pandhawa ora gelem kandha ning pun kakang janjane wis ngerti. Kok iso ngerti? Saiki jamane wis jaman maju goblok. Aku digoblok. Nyatane saiki wis akeh informasi tanpa batas ibarat ora usah dadak lunga menyang manca wis ngerti sepiro kandel tipis manca negara. Makane nek jare Pak Pitoyo iki sergepo sing delok TV maca koran, ngrungokno radio. Ben ngerti kandel tipis negara. Iki kok Prabu kados pundi? Ayo tak njaluk Kyai Janaka ora usah dadak kumbi, ora usah dadak ngapusi marang pun kakang. Kahanan ingkang ana kesatrian Madukara kono kaya apa? Iki kok Prabu saged kula aturaken bilih kanane para kawula ingkang mapan Madukara menika kathah para nom-noman para muda tungaruna ingkang samya sadyan Ron Surantaka. Ron Surantaka iki apa? Ron menika godhong Surawani Antapapati. Lho, godhong sing jalari kok temeke pati ae. Anjing surpe menika kathah ingkang sami angon sinar uba ganja obat-obatan terlarang lan sakit dipundhut Prabu. Kaya ngene iki kelakuan nom-noman ana kesadaran Madukara. Ngono kok ora gelem kanane negara Ngamarta dadi negara kang mosak masih kahanane. Ternyatane para kawula nom-nomane ora gelem dandan-dandan wiwit awake dhewe malah kepara ngubah hargane kanepson malah kepara seneng-seneng ora nyawang besok yen Ngamarta iki menuju negara Ngamarta emas. Negara Ngamarta emas wontenipun napa dadi negara Ngamarta jeleput
Sing hati-hati, para kawula muda marang sing nom-noman. Sinden ku sing nom-nom hati-hati. Nek ana panjang nggodhoni iki aja gampang kena. Nabi. Anggere nek sinden kok masalah do mliyit. Inggih Koko Prabu wonten meneh. Lho apa meneh Yai? Inggih ingkang angka kalih. Sing angka loro kaya apa Yai Taranggana? Ingkang angka kalih menika kathah ingkang samya sadyan bubuk kala munyeng. Wis jagat dewa Bathara. Bubuk kala munyeng iki apa? Bubuk ingkang anjalari tiyang menika munyeng wonten ing sirahipun. Anjing surupe kathah para kawula uga tumaruna ingkang samya sadyan bubuk ingkang anjalari menika lepya Purwadasina lali marang bibit kawite satemah sinten ingkang harasaken dayaning bubuk kala munyeng tertentu munyeng sak sembarangane mekaten Koko Prabu iki mesti anjing suke akeh sing padha dodolan golongane sabu-sabu narkotika lan sak piturute Kyai Jaraka nggih peran kaya ngene iki mentalitas para nom-noman ingkang ana ngadu para kami jebak bayi naudzubillah tanang wedok aja sampe ngono cetok terus seno krungu dhewe ayo ngomong aja akam ternyatane para nom-noman ing Madukara salah sawijining wewengkon ing negara Ngamarta tindak tanduk lagak nugon lagon lan lagiane kelakuan kaya ngono iku gilani kula mung dalangi arek meneng antem gak iso dibujo sing tetep madhep mulon saiki pun kakek bakal takon marang Yai Seno. Takon apa? Blakotan terus terang bloko seta saiki pun kakek bakal takon kanane para kawula ingkang ana kesatriyan Jodipati ya papan panggonane. Mungguh kaya apa kanane para kawula ingkang mapan ana kesatriyan Jodipati. Nek Jodipati aman-aman ae. Alah mripatmu lara ngiwa karo nemen ngomong karo ngapusi ketara. Lah kok iso ketara? Lah ya mripatmu lara ngiwa pekake ketok. Hei Seno. Yo nek pancet kakek tak apusi dulu kakakku. Ternyatane pancet yo akeh para kawula kesatriyan Jodipati sing nalisir saka angger-anggering bener sarta angger-anggering kautaman ing kesatriyan Jodipati akeh sing seneng nglakoni perselingkuhan merajalela. Akeh para kawula kesatriyan Jodipati seneng nglakoni perselingkuhan. Moko aku ora kurang-kurang ngilingno marang para kawula kesatriyan Jodipati aja do seneng nglakoni bendak-bendakan, dilarang ana pacar-pacaran, dilarang ana sir-siran kecuali dalamnya bebas. Satemah wong nek nglakoni tindak sedeng sajroning omah-omah sing dadi korban dudu wong tuane, sing dadi korban dudu bapak lan ibuke, nanging anake akeh anake sing do nangis cowar-cowar nyawang bapak itu karbadu, nyawang wong tuane padha gegeran. Satemah anake mau kenek mental iso dadi gendeng stres lan piturute yono sing jenenge wong lanang dari pamit nyambung gawe entek
dadak mau metu karo LC karaoke. Pamite nonton wayang, pamite jarene berkesenian, ente-entene mung ndelok sinten sampeyan mripate loro. Tunggale sing nonton. Tunggale sing nonton. Pamite tanggapan terusan 5 dino. Entene gak boleh-boleh ngomongin nang bojone 7 dino. Sing 2 dino katut sinden nomor 2. Kosok bali ini kaya ngopo? Sing wedok ya ngono. Padha wae. Ditinggal sing lanang nyambut gawe, pungkasane sing wedok mlebokno lanangan liyane. Kabeh mau satemah dadekno rusake wong omah-omah, satemah dadekno pecahe kulawarga. Anggon nglakoni bebayan agung. Awit mergo akar dening wong tuane sing senengane tumindak sedhek yen to pancen sifat watake para kawula akeh ingkang padha nalisir saka anggrek bebener sarta anggrek kawula mantuh wangsul dhateng Kyai Prabu Puntadewa kados pundi kok Prabu monggo sami-sami bebenah introspeksi mawas diri mergi napa aliting saking awake dhewe agungipun mangke saged sumrambah marang tiyang sanegari utawi tiyang sanegara. Kyai Prabu kula kinten saged kula suwun sumangga mangke dandan-dandan inget saking ingkang alit agungipun monggo dipun tata malih dipun tata malih gelaring negari Ngamarta menika supados para kawulanipun sampun ngantos nalisir saking anggrek bener sarta anggrek kautaman. Monggo ing dinten kalenggan samangke pancen dewa menika badhe ngandhapaken para wahyu katentreman ning sapa wonge sing boten saged nglampahi tarak brata nglampahi manembah marang papasane Gusti Allah kang Maha Suci kula kinten tanging lamun badhe saged anggayuh ana wahyu katentreman. Dereng damang ngenipun para kadang imbal kacana kesarung geger tanpa jowo. Wong kanca sesuk. Lah wong kanca sesuk iki kok bener kanca. Ingkang sampun nek jojot renanipun nak yen tanpa penyah dene kok pindhet lampir. Sinten to ingkang asesa tanpa katinggalan mlebet ing pasaman agung negari Ngamarta. Daftar sanes inggih para kawan jimating para Pandhawa pun Bagong Mangun Diwaksa ya Bagong Elojaya. Dasare cilik kok kancik lungguh diklet bebasane ketinggal sarune dicincingno sendale dicangking. Nyerepet kaya babonan memeti. Yen miyating saliranyo